Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin wa bihi nasta'in 'ala umuri dunya waddin wa 'ala alihi wa ashabihi ajma'in. La haula wala quwata illa billahil aliyyil 'adzim. Wonten pangarsanipun para alimil ulama panjenenganipun bil khusus Bapak Kyai Haji Rosidin ingkang tansah kula panjenengan sami ajeng-ajeng fatwa-fatwanipun mauidhahipun mugi-mugi sak mangke mauidhahipun saged manfaat dhateng kula panjenengan sami. Allahumma amin ya rabbal alamin. Panjenenganipun Rama Kyai Rosidin Al-Ustad Imamuddin, Al-Ustad Imam Sofan, Al-Ustad Mafrur Roji lan sedaya para asatid, para kiai ingkang boten saged kawula sebat asmanipun, sedaya ingkang tansah kawula takdimi, Sohibul Bait Bapak Dwi Daryanto, Ibu Dwi Erlina lan ingkang dipun hitan Ananda Irhas Maulana Akbar ingkang tansah kawula hormati lan berbahagia dalu niki, sedaya para rawuh aparatur pemerintah, saya saking sipil Twin TNI wabil khusus panjenenganipun Bapak Kepala Desa Bapak Tri Susanto Eskom ingkang tansah kula hormati, sumrambaipun dateng para rawuh ibu bapak sedaya ingkang tansah kula hormati. Sepindha monggo kula panjenengan sami ngaturaken syukur bikaulina alhamdulillahirabbil alamin. Dalu niki alhamdulillah taksi dipun takdiraken dening ngarsane Allah Subhanahu wa taala nggih menika saged lelampahan kesainan nggih menika arupi sareng-sareng ngaos ndugeni undanganipun, undangan pengaosanipun Pak Dwi Daryanto dalah ibu. Mugi-mugi niat kula panjenengan sami pinaringan ridhanipun Allah Subhanahu wa taala. Allahumma amin ya rabbal alamin. Para rawuh sedaya ingkang tansah kula hormati, sepindha mewakili saking napa ulama sesepuh Desa Surodadi niki Bapak Kyaine dereng enam napa mboten enten sing rawuh. Mugi-mugi niku wau taksih kathah acara kula panjenengan sami dongaaken. Mugi-mugi para kiai, para asatid Desa Surodadi sing imami, sing ngisi jamiah sedayanipun pinaringan kesehatan saking ngarsane Allah Subhanahu wa taala. Allahumma amin ya rabbal alamin. Lan mugi-mugi saged mulang kula panjenengan sami dados pakune Desa Surodadi kula panjenengan sami sing dipun wulang, lan mugi-mugi pinaringan kemanfaatan teng ilmunipun. Allahumma amin ya rabbal alamin. Para rawuh sedaya ingkang tansah kula hormati lan saking para asatid para kiai, nyuwun gunging pangampura ingkang sekathah-kathahipun Kiai Surodadi mboten saged rawuh sedaya, Ustadz Surodadi mboten enten napa mboten saged rawuh sedaya kranten napa enten acara masing-masing enten sing sami Isra Mi'raj. Lan sedayanipun iku enten kegiatan mewakili saking asatid Kiai Surodadi, nyuwun pangampurane ingkang sekathah-kathahipun. Para rawuh sedaya ingkang tansah kula hormati, lan saking sohibul hajat Mas Dwi Daryanto Ibu Dewi Erlina ingkang dipun hitan Mas Irhas Maulana Akbar. Irhas niku maknane keistimewaan go menungsa. Terusan Maulana Akbar, Maulana berarti apa arane? Wis Maulana pimpinan Akbar gede, wis pokoke maknane apik. Kula panjenengan sami dongaaken mugi-mugi lare sing dipun hitan Mas Irhas Maulana Akbar
pikantu nopo dados lare ingkang soleh, lare ingkang migunani dateng agama nusa bangsa lan dateng tiang sepahipun. Allahumma amin ya robbal alamin. Sohibul hajat alhamdulillah Mas Dwi niku awit SD bareng kali kulo mung nasibetok sing sejen awit wingi kulo jenengan sami pirsani napa gole syukuran tahadus bin nikmah niku siji wingi apa konvoi nyambat para ansor GP ansor melu-melu rasan sampean bi melu-melu seneng cah cilik bi mana pada oyok-oyokan melu-melu seneng niku rumangsa syukur dateng ngarsane Allah berbagi maring sepada pada manungsa jerene Kanjeng Nabi inna asykaron nas lillahi tabaraka wa ta'ala asykaruhum linnas miderek Allah subhanahu miderek Kanjeng Nabi niki ngendika temen setuhune tiyang sing langkung luwih bisa syukur maring Gusti Allah menika tiyang sing luwih bisa syukur matur nuwun maring sepada-pada manungsa. Dadi wong kowe durung bisa diarani syukur dateng ngarsane Allah ning durung bisa syukur matur nuwun maring sepada-pada manungsa. Dadi mau awit kon kala wingi awit konvoi sampai ban serebae melu-melu seneng mana atraksine ya. Cah cilik-cilik melu seneng ya muter-muter sing seneng odong-odong numpak odong-odong terus muter-muter anjuk di mana muter surat dadi ora tambah apa mung muter-muter tok ana sing usul kae pasukane Mbak Lilin karo Mbak Asih ana orkes lho kok kaya kuwi tok akhire dalai orkes sing seneng pengajian lho kan orkes tok laka pengajiane dalu niki pe dikompliti kanthi napa ngawontenaken pengaosan mugi-mugi sedoyo ingkang dipun dalaken dipun sedekahaken dening sohibul hajat mugi-mugi katambi dening ngarsane Allah subhanahu wa ta'ala wujude syukur dateng ngarsane Allah subhanahu wa ta'ala lan pangampurane sohibul hajat mbok bilih anggenipun napa paring pasobatan sampean kabeh ana sing ora keduman jajan ana sing ora keduman jajan bu akeh ya wis njaluk pangampurane lah mewakili sohibul hajat wong napa wis semaksimal mungkin mempersiapkan bukan ana sing napa ora keduman aqua ora keduman wedang mewakili saking sohibul hajat nyuwun bunging pangampura ingkang sekathah-kathahipun niki mawon atur saking kula wallahul muwaffiq ila aqwamit thoriq assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.